saben nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate antum tresno bebarengan neng gedung ngombo kudu tak akoni yen to tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Mbak Anissa, diawali saka duit receh, engko mudak burike isine wong los kabeh. Alah nggih nggih. Masukin Panyuwunku mring sliramu rungono tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati Raya Office BM Audio wes pirang tahun awase ana kene ngenten slirane ngatu-atu godho nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya duwe malah saya nemen ngalor kidul dadi bingung udah kangen ra iso dibentuk wong ayu enggalo bali kanggo nambah ninggalane ati nadyan saged jepeng netra ati gelo moga antuk amba nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang lira lampu sing teko jroning ati dadi gelo